Kabupaten Bantul bekerjasama dengan Dinas Pariwisata Provinsi DIY. Nah, tepuk tangan. Atur Pak. Menika wau tamune saiki paling wis do mundur paling. Menika Bapak Haji Indro Sulastomo menika DPRD Bantul. Ibu Lurah Desa Purwokerten. Tasih apa betul Ibu? Tasih. Ketua dan anggota DPRD Desa Purwokerten. Nawung. Pamong Desa Purwokerten. Tasih, alhamdulillah, nuwun. Tokoh masyarakat sepedukuhan Sampangan. Masuk. Sampun menenggo anggenipun kula sak kanca Mbah Bagiran. Menika saking kanca-kanca krawitan Sutya Waras. Menika pendukung pagelaranipun menika mboten saged kuwal saking pambyangnipun paduka sedaya warga masyarakat dusun Sampangan Lor, Karang Taruna Padukuhan Sampangan lan menika sound system Tantoson Grojogan Purwokerten Pangungkapan.
Iki nek ora iki ya disponsori karo PT Gudang Garam. Jadi yoga-yoga iki ora kecut cangkeme. Asik. Saya aman ya. Sore wis cangkeme kecut. Rokok mana rokok. Orang wis mulih rampok kabeh. Cupit. Yo iki di streaming kan. Terus apa? Iki mau di streaming karo channel Putra Jawa lah ngono. Ya ini pokoknya iki pirane awake dhewe pokoke diblak-blake bengi iki uga. Wis pokoknya nek ngene iki anane mundur. Ora apa-apa nek ngene iki sambung karo kadang-kadang ning sapangan kene. Ha iya. Wis kok ngendi kok? Kok omah? Ngopo? Aku baru ndok kampung iki mau ke. Ndok kampung kowe iki mau aku mangkat dene. Yo mangkat dene kowe montorku iki mau diklaksoni lho bapak-bapak. Diklaksoni deng saya emosi iki ngopo iki aku. Kok nesu karo aku. Ayo mungkin lagi kesesol nggawa damen apa kae. Iki pokoke kudu ana tuntut panggung. Kok tiba-tiba muncul iki apa sing gendut iki? Bapak gemuk. Ayo. Iki ora tuntut panggung do nyumbang pokoke aku ora bakal iso turu. Mergo ora iso turu mergo aku ora kuwi. Turutan lho timbangane kuwi engko nganti ngimpi kegawa turu malah kuwi medeni nek turu nyok ngompol barang iki bapak. Pokoke iki kudu keturutan bengi iki kok. Kok dengaren muncul Pak. Ora ono gaweane jero. Sing pundi? Ubah-ubah. Sampeyan iki ubah-ubah barang kok. Buka usaha lontri ya kok. Tak polisi ning kono bodol kaya lontri. Boleh wangun. Mereka kata kutut panggung. Pokoknya kan joget kublak tak gentong pak. Selembar pokoknya ini. Selembar terus mau ngerangkep rebut kudonya pak. Ini lama ya ben meliput penggali sing para sepuh aku dhewe iki para sepuh ha iya monggo toto apa ya Pak? Kira-kira stanza ya bisa. Ayo na.
Wow. Joshua. Kayak langsung siapa direkam kok. Streaming. Monggo dipun bahas ngaten.
nyuwun pangestu nggih Pak, mugi menika kula sak kanca sak bibaripun saking mriki lancar sekolahipun. Saya ingkang dipun jata saged kelampah kanthi lancar.